Pasar berlian si Joyo kan tekan saiki. Nek rokok kula pun rubuh wit taun 2015 MG7 ini. Jadi kula nyekel rokok niku karo tengah tahun. Setahun niku mbayari karyawan ben rong minggu 15 yuto bareng tak pikir-pikir. Terus bakone niku sik rong ton kula dol teng Boyolangu. Lah bareng kula dol teng Boyolangu sing nggo mbako mule niku terus kecelakaan. Tak pake nganti saiki ora metu-metu kok. Dadi kowe tau gawe rokok, tau. Kula dongake rokok Pajar Belian tetep jaya. NPB kacimu wis rubuh, rubuh. Ora apa-apa. Ditimbali karo mbahmu. Sing diundang bakal dalang minto. Mbok ganti aku. Opo yo aku target. Bangga dalang minto, dalang Eko, Rudi. Wong kok biyen sing dongani mandi Pajar Belian ki aku kok. Sing diundang bangga minto. Ambil nih pacar. Oke, rong sasi mele wayangan sing wayang kula mbahmu. Nggih. Ya, ngoten lho. Ora usah dibayar, mboten napa-napa to napa kok. Awake dhewe kok. Dagang dalang lek ngengkel kok ora. Ora bilang. Dalange minta sindene sekon jaranan. Ya, bacot. Nenano, neno, neno, neno. Matur sembah nuwun
paringipun Ibu Anik Marcella. Dadi paranggana kula sing paling sepuh trotawet niku Bu Anik Marcella. Wah, ngono ya. Mula tetep tak goleke wujude vitamin ben tetep sehat wong. Wong iki perkara panjang umur lan ora iki gumantung ana menungsane le bisa ngatur wujuding kesehatan. Dadi kodrat iki kena diwiradati. Aja gampang nemtokke wo umurku iki semene lho. Ning nek pinter nata kesehatan. Nah. Kowe kudu sregep paranggana iki sregep. Kuwi apa kuwi nyelipne bangsane wit-witan. Upamane wit pelem, wit dondong slipen nggih nang pupuran. Lho iki iso ndadekke awet enom. Contone kowe ro, rai kuwi. Rai kuwi ro kowe. Yo diaturke awar nyuwun karo Mbak Dewi Wati. Mbak Dewi Wati maju kene. Kula niki cilikan kula teng daerah Ngujang ngriki Mbak Dewi Wati. Nggih. Tlatah Ngantru niki saba kula. Kula biyen joki balap motor. Wah. Berarti ngriki to. Nggih. Sampeyan pun di bojo dere? Dalem. Dereng. Napa? Wis di bojo rong? Dereng. Yo semayanan karo aku gelem. Aku tak sengalah terima mundur timbang loro hati. Iki jenenge. Suket teki. Nggih. Dewati upama dadi tanggaku memet kira-kira. Teng napa? Yo bocah ngene iki ora keneng disemayani. Arek kuwe leman telas. Wangger kok ora titik. Aku tak kenal. Kuwe iso nggae nada ora cara. Aku nada wedok. Aku tak singgalah trimo mundur timbang loro ati. Aturke kalih kanca kula lawas iki Mas Yudi, Pak Desukem, iya Mas Joko, iya sira kepedhok ning sing penting atine tetep manunggal. Kula aturi tembang suketeki. Tak oya oh. Tak oya oh. Wong kowe wis lali ora bakal bali. Arek. Ya, diaturke ya. Kae sisena kae ngono kok disingkerti karo pentas to. Lumbene sapa? Sisene. Ya gede-gede ora ngerti karo pentas. Kae, kae aku wae sisene. Eh ala. Ngerti ngono. Ado kok Semarang ora ngerti karo panggung. Sisene lah kuwi. Pasta sisene kuwi. Ha, kuwi. Oh. Menemu dompet. Eh ala, malah kaya pemulung. Paribasanawa urip karibalo lilo tak lakoni. Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ra bisa dikuku. Yo, dadene Mas Suka. Suka tadi bersama Dewi Wati dan Gareng Anggas. Dewi Wati Suka teki. Suantene nggih khas nggih. Iya nang kuwi pancen suarane iki suara apik kok. Suara sae. Ono sing penting jaga suara iki penting nek aja sok gampang ngemam gula abang nggih.
Nggih. Iki kan kanggo jaga swara. Unjuk es sampun. Bab kula abang iki ana ing jete, ngerti kowe? Ngoten nggih. Iya. Nggih. Silpi Kumalasari. Silpi. Silpi kok Silpi. Nggih, Silpi. Yo, Mbak Silpi Kumalasari mau. Silpi Kumalasari. Pundutane. Apa kae mau karyanganan iki apa? Mantung rasa. Gumantung rasa. Ngerti kowe? Ngertos. Bisa? Caget. Contohnya dia. Dia. Tapi ya. Nada ni nada. Nada cowok. Nada cowok. Mong. Cek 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 kena lah musuh aku. Coba mas. Kalau. Mbak Elis. Ah, Jan. Penggemare Dek Silpi nggih kathah. Lho ngaten nggih. Penggemare Mbak Elis nggih kathah. Niki. Oh, oh, oh. Ten lho kowe. Lis. Botan. Dek. Sapa kula ya? Kok kula nek jare. Kri iki. Gaya mbangku, Pak. Gaya mbangku. Mbak ngeten to? Heeh. Duh, waduh. Reng kowe nek ono reng. Aduh mantung rasa welas iki sampai kapan ya, Lis eh kurang bangku mendung lu ning lu nah bangku ndung lu ngene dadi ngene ya nah si rok lu ya yo tangane maju tangane maju tangane maju tangane maju nah kurang ndung lu nek sithik sirahe ning lu nah ngono awas ya rok lu aja nguyok aja nguyok awas hati-hati mantung siap tuh baga gemiantong rasa welas ingki sampe kapan sumpah son anteni kaya beduk mak bleng suarane beda karo Silpi nak Silpi mak kluk kluk niki bleng bleng ya banyak yo nonton nek jenengane piyayine gedhe dhuwur nggih Pak Pedro, ini mau wonten pamundutan saking keluarga besar Fajar Berlian. Nggih, menapa Mbak Elis nyuwun anu sayang dua kali Mbak Lucy. Oh, sayang dua. Lek umpama sayang dua sampean dhewe. Nggih, mboten napa-napa. Niki mau menyampaikan dari panitia Bapak Fajar Berlian. Iya. Nggih, betul. Betul, betul. Mbak Lucy. Nggih. Gedung kates gawe lego. Lus iki jawane iki danan aku terus ora pacitakan aku terus. Halah. Tenan. Tapi ajare iki dandan. Aku karo Mbak Lus iki dirumpen ta. Gendong. Emma. Gendong. Emma. Aku kok iso lodrok. Nggih, niki sing ngersakne Mbak Maiju sekali. Bu Maiju. Gus Aidin. Gus Aidin pasukan joget. Oke, ibu-ibu panitia yang luar biasa tetap semangat, sehat selalu. Silakan maju mriki. Mboten apa-apa maju mawon. Nggih. Nggih. Maju-maju ndak apa-apa, Pak. Maju ndak apa-apa. Biar terdokumentasi oleh video syuting itu. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Diaturke datang Mas AGM kalian Pak Iput. Nggih. Tokoh sound system dari telatah Kromasan. Oke. Turu wong. Ya. Nembangi dadalan Mbak C tak dadal kaya apa? Reng. Dapo? Iki loro pisan rada. Dipriko? Pangke. Lah, tapi ben gerak. Gerak ben jelas. Sampeyan rada rono. Mesti. Ala dhuwur dhuwur rene. Ada rek tren. Dadalan coba saka Mbak, Mbak Elise. Ku. Loh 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 loh. Sayang dua. Sayang dua. Hitung manggala. Dilawan. Gitu. Pirang rep kerjane. Hitung manggala iki ngono kemas. Nggih. Wis gelem dadi kaya ngono. Wah. Susah ditebak ya lo. Ngedape-dape. Lagu iki gak trimo sak rep. Limang rep gak apa-apa. Ora apa-apa, sing penting tetep semangat. Semangat. Bersama Kidung Manggala. Pimpinan Bapak Kisun Rondong. Apa? Gondrong. Nggih, sampun iki Mas. Iya sih, Pak. Iki sik. Ale. Tase wonten nggih. Iki mung kari cis Jaludoro. Nggih. Kale. Oh, waktune mentek, Mas. Nggih, kale ingkang wonten kersake wau. Napa? Tembang. Ora enak. Wonten-wonten. Anten. Gus. Wonten nyuwun juragan empang. Wonten-wonten. Nggih. Tembang anu napa niku Suwandoro. Apa? Tembang Suwandoro iki piye kok iso.
iya, pun si tengah sekawan. Ya ditanjaki ta cacaki ben ngadeg kabeh. Oh, ngoten. Kae Dewi Pati ta. Oh, yo. Nggih, Pak Punjung. Punjung dereng, Bang. Lah niko, niko, niko. Ya, Jung, Jung, Jung. Ayo, Jung. Lewu delik-delik karo aku. Rumangsane anak wis jejer wit mau ngene ora ketok. Iya. Kalung mulih ngono kok nek isih, Dok. Niku ya. Nggih. Kalu watu. Kalung ndo ora yo mulih ngono kok nek. Kalau kulo niki gati lho Mbak, kulo tukokne kalung. Lah kalih kulo kok mboten gati? Watu. Lah niki pun jek tumbasne kalung. Kowe tak tukokke akeh endi? Akeh opo? Watu e lho. Iki lho, iki lho pecah 1000. Enak ben ngadeg kabeh ya. Mbak Dewati karo barisan iki tata iki ngadeg kabeh. Siap, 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 siap. Nggih, nggih. Ben pek panggunge. Oke, oke. Ben kaya lodruk. Nggih. Cocok tok niki. Purwo dadi kupak blethok, dadi tok. Iya, apa? Purwo dadi kupak blethok dadi tok. Ya terke lagu niku sing wonten apa, Mbak? Niki Juragan Empang panggonane kanca-kanca. Eh, sing enek. Lho, Juragan Empang niku hot. Hot ngono ya. Oh, apik sangat. Piye piye contone? Contone ta. Eh, ndang mapan ngene dhewe-dhewe sing apik. Ngerti karo panggung. Nah, ngono lho. Kale, bacok ki apa sing dadi kewajibane kula-kula. Samantara banggon wong Purwo.